Mongso kating ngrasa. Sawise aku saiki wis akeh dewasa. Tenane jroning atiku aku kepengin dadi ratu ana ing jenggot. Ing silsilah kraton sing bisa dadi ratu. Kuwi tugasku saka Garwa Prameswari. Itu yen aku mung patotan Garwa Sekrit. Apa ya bisa aku lakon dadi ratu ing jenggot? Lakon nggih. Dadi ratu ana ing kraton Jenggala nggih. Kanjeng Ibu Ratu itu. Iya, aku. Napa kula menika salebetipun nimpen napa kasunyatan? Kasunyatan. Lajeng Kanjeng Ibu mangertosi menawi kula katemben kemawon Mudarasa. Ya. Menawi tetela Kanjeng Ibu ing ajeng matur kula saged kelampahan dados ratu ing Jenggala. Kanjeng Ibu ampun gojek kalian kula. Aku ora guyon. Kuwi tenan kok nggih. Saestu. Tenan. Menawi saestu napa Ibu kalepian kula menika mung patutan saking garwa selir napa saged kelampahan dados ratu Kanjeng Ibu. Iso. Yen to garwa selir kagungan putra, Nggih. ora bisa dadi ratu. Nggih. Pranatan kuwi kang bisa dadi ratu saka bapa raja ibu ratu. Leres nggih. Nanging pripun? Pranatan kuwi sing gawe sapa nggih? Sing damel menika nggih Kanjeng Rama. Ramamu kuwi menungso apa ora? Menungso. Lah. Pranatan kuwi sing gawe menungso. Mula yo nggih, pranatan kuwi bisa diowahi. Sagedipun owahi. Iya. Napa menika saestu Kanjeng? Tenan nggih. Waduh, Kanjeng Ibu Ratu inten. Heeh. Menawi tetela ing semangke kula saged dados ratu. Ya. Kula saniki nyuwun pirsa lajeng syarat lan saranipun. Syarate gampang nggih. Gampil. Anji rawit ora bisa dadi ratu. Kang dadi ratu sliramu nggih. Kula pun panji kukutan. Iya Panji Kukutan. Nggih. Ibu tak ambut didaya nggih. Udane teko nggih. Nggih, leres. Iki rejeki kok nggih. Kancanipun kados. Ya arep-arep wong akeh. Nggih. Ya, sawahe gen ana banyu. Nggih, leres. Nggih. Tak bacot tapi Ngaten sih. bisa dadi ratu watone ana syarate gampang. Menawi tetela wonten syarat lan saranipun waton kula saged dados ratu, kula saged lajeng syaratipun menapa? Syarate yen to sliramu gelem ngladeni marang ibu. Kula menika tenanipun kula rumaos bingung salebetipun mawon. Bingung nggih? Aja bingung nggih. Ditentremke penggalihe. Yen to kepengin dadi ratu ning Jenggala mesti kelakon nggih. Lajeng syaratipun niku. Syarate gampang. Yen to kang slira gelem ngeloni pun ibu nggih. Kula menika. Kanjeng Ibu ampun gojek kalian kula. Kok gojek piye to nggih? Syarat lan sarananipun kula saged dados ratu waton kula andhom katresnan kaliyan kanjeng. Tresnane lan ibu. Kula menika sampun nganggep ibu menika kados dening ibu kula piyambak. Pancen bener. Sliramu nganggepon ibu yen to ibumu dhewe. Nanging nggih, mangerti yo yen to aku ki ibu mung ana arane. Ibu kualon nggih. Napa mboten kualat menawi kula tresna kaliyan kanjeng ibu? Sing kandha kualat kuwi sapa? Lha kasuta kula wedi dosa kan. Wedi dosa. Nggih. Tak kandhane yo nggih. Nggih. Wong
iso. Nanging yen to ing wekone mati malah munggah swarga. Ngoten niku. Iso. Kok saestu. Iya tenan. Waduh, menawi ketela kados ngeten menika rak mboten wonten pawongan. Sing wonten mung kula kalian Kanjeng Ibu. Sineksenan bumi langit kula saged tresnani. Mari dewe. Yen kono ngarsane Kang Arono. Mono muwah aku iku. Oh, ngaten. Nanging yen ora ono tak yo kudune diajeng. Oh, nggih nggih. Terus dados menawi wonten wiswanan agung wonten ing Pendhapi Agung, kula wuh kalih panjenengan Kanjeng Ibu. Ning menawi wonten ing papan mriki diajeng wonten. Aja mbok sawang tuwane lho, nggih. Kanjeng Ibu dereng sepuh. Lah, senajan tuwane kampung nggih. Tegesipun Kanjeng Ibu. Dhuwur ngablok bisa-bisa ngampung. Sing ngandhap tesih kapok. Wah, kula niki mboten ngira bakal bisa. Menawi salebetipun manahipun Kanjeng Ibu menika duwe rasa seneng kalih kula. Anggon tumbatin, anggon tunggale antarane kabeh lho. Sing tak sawang wong sirah ing Pendhapi Agung. Wah, napa saestu. Iya, ora ana wong bagus kejaba Raden Kukutan. Nggih. Yen sanyata kowe tresna lan ibu, coba laden ana pun ibu. Aku kudune mbok ladeni sak wutuhe lho, nggih. Sapa maneh menawi Kanjeng Ibu rumaos bagya lan mulya. Ning salebetipun manah kula dereng rumaos bagya lan mulya. Awit jalaran kula dereng saged dados ratu. Mila saking menika Kanjeng Ibu Ratu Inten. Ya. Yen nganti Panji Kukutan ora iso dadi ratu, nganti Kukut Jagat ora seneng karo kowe. Aja ngomong wis kena diarani Sorajaka. Mergo aku wis karongsih karo kowe Ratu Inten. Kowe kandha aku iso dadi ratu. Terus kepiye? Carane kepiye? Bisa. Nanging aku duwe janji ana ing pengarepanmu. Yen to sliramu kang dadi ratu ana ing kraton Jenggala, kudu aku Prameswari ning Kukutan. Kowe? Aku Prameswari.
iso dadi kasunyatan. Aku iso dadi ratu, aku ora singklar janji kowe tetep tak tetepake. Bakal dadi ratu. Prameswari. Bakal dadi ratu. Aku ora bakal nyelakin janjiku. Ngoncating weca. Ratu inten. Ya. Kowe kandha aku iso dadi ratu kamangka. Ana ing jenggala kabeh para prajurit sakmono akeh. Yen aku tanding lawan prajurit ing jenggala apa iso menang? Yen aku kaijenan. Yen to sliramu tanding mesti kowe kalah. Nanging ana cara. Carane? Mula nggih, carane mengko waspadakno. Sindupati. Condong para marsa. Yen Sindupati enggak. Pamanu Sindupati. Dumateng Sindupati Mirunggan wonten pigatos ingkang kados. Ana wawadi. Sindupati. Kula Sliramu ngono ana ing jenggala kuwi peranganing abdiku kang kinasih. nggih. Aku percaya marang kowe. Wong teh watake sinten Sindupati. Ya. Cara wong nyalon petinggi ngono kowe sabetku. Wah, nggih cocok. Mboten keliru. Nanging pripun? Iki sabet calon ratu ing jenggala. Nah, Ratune nek wis sepuh to. nggih, res. Kang bakal klintir kawibawan kuwi ngono Panji Rawit. Nanging Sindupati Pripun? ing kene pranatan bakal tak owahi. Kang dadi ratu ora Panji Rawit, Lajeng sinten? nanging Raden Kukutan. Pangeran Uputan Bisa? ingkang badhe ndika calonaken dados ratu jenggala. Pancen bener. Cocok apa ora? Kula mriku menawi nggadahi patian lan wawasan. Heeh. Kula niki mesti ora ketang sithik mboten badhe geseh kali Piye pinungan wawasanmu? sampeyan. Piye wawasanmu Sindupati? Watake Sindupati menawi nggadahi kegayuhan napa malih kang putra Panji Uputan kepengin jumeneng Nalendra ing jenggala. Kudu bisa kelakon. Pun wonten cara. Heeh. Pun wonten cara nanata dalan kangge ngridengaken Panji Uputan dadi ratu nanging. Yen ngono kowe bisa. Wah, sampun. Paman Sindupati. Menawi kados mekaten jenengan sarujuk kula dados ratu. Sarujuk banget. Sarujuk. Sampeyan sarujuk. Sarujuk. Pancen kaya ngono kok sing tak jaluk. Sindupati. Kula ratu. Gara carane kepiye? Putraku Ukutan bisa dadi ratu nanging mangerti yo. Sing dadi prameswari kudu aku. Oh, gampil mijet kowe ngerti wakon sampeyan kudu nyocoki rasane Sindupati. Nyocoki kepiye? Nah, Sindupati kok duweni panyuwunan. Panjalukmu apa? Mek benjang ingkang dados Nalendra menika ingkang Pangeran Panji Uputan. Ya? Kula kudu melok mukti ngawi. Njaluk apa kowe? Bumi sigar semangka kangge uripe Sindupati. Nggih. Terus? Aki, kula sakit Ora mung kuwi, yen to Kukutan dadi ratu, kowe bakal tak angkat minangka patih ana ing Saestu. Ayo. Pasumaning ratu. Sampai dak boten pangkling toh ratu inten. Minak linggo. Ya. Bupati saka Blambangan. Wah, iki boten keliru. Mula putripun Kanjeng Rama Minak Lingga. Oh, putraku. So. Lah kok baguse kaya ngene? Lho, Lho dhisik Ampun kae kula ingkang kados mekaten. ana apa nggih? Seperti di kula malah ngoten pripun? Piye to nggih? Kok malah jual jawil karo aku. Lah wong-wong tuane gantenge ngene kok anak-anak ra Percaya. gagah pitekso. Percaya. Yen apa tiba ora ado saka wite. ih, Nggih. wajah Aja sudono. nih. Ini tanggung trimo ben gelem. Sabiyanku Oh, kan siramu.
ngono. Lho niki kok rame-rame ngono. Iki Dawuhana. Pinak lho. Rikala aku temeko ing Kadipaten Blambangan. Mongko aku wis gawe wanter dawuh parang jeneng sira yen to ana parigawe kang pagepokan marang keluarga ing Kraton Jenggala. Mamrih gamblangipun Nah. ngertos. Kowe bakal ndak dadekake punggo papitan ana ing Kadipaten. Kowe ora mung dadi bupati. Lajeng Kowe bakal diparingi negara Sigar Semangka yen to kowe bisa bedak, bisa ndadekake Panji Puput. Dadi ratu. Dadi ratu. tah Yo sago ora. Nek sago kandha sago. Bumi Sigar Semangka. Yen saking tangi kula kanjeng Rama. Monggo dipun laksanani kemawon. Amargi menapa? Tiyang gesang menika ingkang dipun padosi lak urip mulya. kepenak bukti ngawipun. Cocok. Jan Pripun sagono mboten paman? Dipun sabar kemawon kok. nek pende sago pengen njaluk bebono apa mumpung iki ning ngarepaning kraton. Lah aku sing bakal nayogyani. Kula sagahi Menawi tetelon jenengan nyengkuyung kula saged dados ratu ing Jenggala. Sineksenan paman Sindupati uga Kanjeng Ibu Ratu Inten melambangan kula damel bumi mutian. Kados wonten iki. Saniki ngaten pripun Kanjeng Ibu? Bakal nambahi kamuktenmu. Iki linggo kusuma bocah bagus. Kados pundi kanjeng Ratu? Yen to kelakon Raden Kukuta dadi ratu ing Jenggala, sliramu bakal tak menehi palungguhan Senopati Agung ing Jenggala. Nilakake grupan wonten Geger. Ampun ngantos sedaya menika singklak ing janji. Kula dereng pitados mila saking menika. Dipun wenehi tapak asma Kanjeng. Oh, surat perjanjian. Wah, ya. Cocok iki bisa ape iki? Udah kira nggih. Ya cocok iki. Aku uga bakal ya to paling jawab karo kowe kabeh. Lah. Kanggo cap jempol. Lo cap jempol Cap mawon. jempol ora sekolah kowe kok cap jempol. Niki pulpene. Nggih pun boten napa-napa. Pangertiya ya, Atus pinak ndi? linggo kusuma. Nggih. Ing kene kowe kabeh duwe mungsuh. Kang siji, Ratu ing Jenggala, ingkang Rama Kameswara. Suara nggih. Kudu temekaning pati. Nanging kuwi tanggung jawabku. Loro, calon ratu ing Jenggala, Panji Rawit. Menika tanggal jawab kula. Tanggung Kula jawab. sing arep mateni karo si Panji Rawit. Kang telu. Nggih. Patih Broto Manggala kudu mati. Kula Iki tanggung jawab. Pegaweanku Paman, iki. kula napa? Wong jero e ana dhewe iki wedah negara apa ngono. Ing kene kowe wonten bagiane. ana bagiane dhewe. Kowe lan putramu bocah bagus iki ya ta. Ibu, Nggih. sampean kok mak. Monggo menika Sujana. Ing kene kowe gawe geger. Ana sanjabane Kraton Jenggala. Kula Ya, gawe geger. mangke umi. Hah? Lajeng bagian kula menika menapa? Oh. Yen Kanjeng Rama kedah damel kedah wonten ing Jenggala, lajeng kula napa? Kowe uga sabiyantu mengko dhisik. Ing kene kudu padha tapak asma prajanjen. Nggih. Kula sing mateni Panji Rawit. Lah, Tapak asma teng mriki. Saniki Kanjeng Ibu lah. mateni Rama Prabu Kameswara. Aku Kang Marajaya garwaku penyerahan Sang Prabu Kameswara. pas oh. Cocok. Nah, niki paman Sindupati. Iki bagi aku wong jero. Mergo kowe nek mlebu metu nek ora nganggo
KTP ora entuk menani. Iya. Isu mengene iki wayah pilkades iki Mas Ameo. Iya bahaya iki. Iki sing sponsor kowe. Kula kedah damel geger wonten ing sakjaning Jenggala. Wati ini tanda tangan ini. Menapa kula kedah? Ora. Boten. Ora susah kowe tapak asma. Kowe bocah cilik iki bukae gedengkote wae. Lah iki terus sing nggawa sapa? Tapak asma? Oh, iki yen to mengko digawa karo Sindupati mesti kedengaran. Wah, iya. Awet nang jero. Konangan. Yen aku uga ora prayoga. Mula ing kene bapak tak pasrahke nang kowe nggo kesuwen. Panjenengan pasrah dumateng kula. Tapak asma iki aja nganti ilang. Ana wong roh. Lan aja nganti kedenangan kang sapa wae ya. Kula tampi sedherek menika Kanjeng Katinten. Hati. Titeni lan hati-hati. Kados pundi? Nganti buku iku kena wong liya. Nyawamu dadi totokan. Nggih, panjenengan ampun sumelang. Ngenani tandha kajanjen menika ing mangkinipun kula ingkang badhe nyimpen. Hati-hati. Yosmo. Wis ayo antun gawe. Orang belambangan. Antun gawe. Aroma geger sandang paling. Tolong obat. Cocok iki. Antun selamat. Hati-hati iki. Ratu ingkang sakotoro aku tak lemu kowe ning ora Jenggala tak gawe temen. Sing hati-hati. Ora wis ngelasa marem. Yen to kekuatane ibu ratu ten ngono akeh. Ering marem. Marem piye? Amargi kula sampun karosik kalian Kanjeng Ratu. Senaosa wekdal sak menika kula dereng dados ratu. Nanging kula titip melih kalih Kanjeng. Ya. Tabuh kalih welas dalu jenengan kedah lados malih kalian. Ya, Pak Raden. Nanging nggih, aku bakal sowan ana ngarsaning Bapak Resi. Wah, Ya. Bapak Resi ngono suwijining guruku kang jaduk. Sekti mandra kuno. Bisa nyantet, bisa nolong, bisa sambut barangi pinter. ngaten iki. Ya, kula nggih. Aku njaluk pangestumu senajan kowe luwih cilik enom katimbang aku awet kowe calon garwaku. Nggih. Ing atos. Ya, wis yo nggih ya. Wis hati-hati nggih. Jebul kaya ngono syarat lan sarana. Saiki kena diarani ana watu sambungan luwih aku. Ora liya kadangku Sipan Jirawit. Tabuh 12 bengi mati saka tanganku.